artis yang sangat cantik jelita, yang mana tentunya malam hari ini akan menggoyang warga masyarakat Parean, Ilir dan sekitarnya, tentunya lewat lagu-lagu terbariknya. Tentunya sang belantun tembang Pacek Mateng, gemblengkan ayu kita. Kemudian juga banyak album-album beliau yang pasti akan di... Apa kaget ya mas, jumbul. Iya mas, iya mas. Oh sih, ambil jumbul suwaya-waya ya mas. Lu ada wangan-angan bubar kabe. Untung rawitnya beli muncuk kira bos. Bleng, Laksana Jat Ayu menembus mega keagungan Trisma Bakti. Tentunya figur dari New Arnika Jaya kita hadirkan ketika Anda. Siapakah gerangan? Mari yang jauh segera Anda merapat, yang sudah merapat kembali mendekat bersama persembahan dari Jat Ayu Anik Arnika. Jagat ning tengah wengi yen tek sawang yen tek pandeng iwal nyawang lintang kelawan bulan siwis anget, tapi yen mandeng pribadine kekasih hati rasane ora tega ora sempurna urip tetangisan awan kelawan bengi. Wakamleng sing jadi lantaran pendampinge uripe kita iki cintane beli di restone maring wong tua loro. Dadi siraki duwe demenan. Bener. Wis lawas hubungan. Leres. Beli di restui wong tua. Bener. Lebakin wong lanang kudu duweni sikap. Isun duweni sikap pribadi kepribadian prinsip sing bakal kula taati. Isun tentu arep njaluk pandonga izin restu maksa karo wong tua. Nah, supaya cinta wong loro tepung dadi sawiji. Supaya kelakon supaya dilengnok adik aja tetangisan awan kelawan bengi. Dibuktiaken. Yen ugane kaya konon wa gambleng, apa sampean misuwur wujud kelawan rupane? Sing dadi pertanyaan kita nek durung weruh wong wadoni. Sampean pengen weruh? Pengen. Bengi kian ning tepate bengi minggu tak undang maring pribadiku. Hadir saking hadapan sampean atas segala izin Gusti Allah Kang Maha Suci. Bismillah, Allahu Akbar. Hadir loganik. Wong sejagat wanang.
nang cuma kakak sing tak sayang tak pocang orang nanang ning senumai bumi cuma siji jadi pepunden biasa cintane si Ramos sikile bening temennya nok wong ayo kula oli kenalan beli nok mong lagi ora kiyang kenalan ya motor kenalan be masa beli oli sinok ora kiyang iki nang apa sih sinok aku sedih temen lagi ngenes kula kuwa aja ngenes-ngenes temen si cerita bokatan kononto hah duwe demenan malah dijodohaken ning wong tua tiwas kulane demenane wis serius demenane wis temenanan wong tuane malah ikut campur melun jodoh-jodohaken bae nok wong tuaku milih jodoh terbaik kanggo anak lah ka wong tuan jerumusaken anak ning hal sing bliapik ya mumbaikan jamane wis modern wis beli kaya jaman Siti Nurbaya masih dijodohaken bae edane lamun ana bocah lanang sejen demeni sinok-sinoke kepriwe ma lir ibarat lepak paraning banyu. Oh, ngantel beliau. Sing wis ditunggu-tunggu sekian ketemu. Wong ayu. Apa sih bebeluk bae? Duduk kita, bro. Sombong teman si raning kata. Iya, orang sombong orang apa yang kita mah. Setia kita mah duwe demenan kita mah. Kan wong tuane senoku wis ngrestui karo AA. Ya jareng kono wong tua masing jalani makula ini. Nok. Demenan suwise nikah iku enak loh. Ayam bu ora kenal ora apa kon langsung nikah bae. Indane kolu beli sampeyane kaya ngapa? Kolu nok arep wis rasan mak kolu yakin. Di. Anak bahasa Jawa nok mengatakan. Apa? Wiwit ing tresno jalaran saka kulino. Artine awite demen iku karena sering bareng sayang. Ya bareng-bareng bakal rasane mah ya ora demen ora. Lah. Paling bakal demenan terus nikah rasane ya mengkono niku. Tapi bakal nikah terus demenan iku rasane nano-nano. Mas, demenane kita ku gede, Mas. Sampeane gede beli. Pada baik Kakang gen gede nok. Oh, kita ne seneng sing gede-gede bakal sampeane cilik memung kita. Kakang gede. Bohong. Bokat beli percaya sebelah kirinya senok wis ngadeg. Ah, wong tuane kula priwe sih mama kaji cincong ki. Ah, main jodoh-jodoh akan bayongan kita nih senengnya sing gede. Awas bi bukan lah mau diluruh akan nih sing cilik mah. Nok. Iya sampean kok gede mas. Ya angel dalah ini ngendi sih mana? Wangur, kan ibarat pantesan wong wadon beli ndeleng rai. Ibarat wayang kuen kan dia yang beli. Oh ibarat wayang ku tingtit je, tingtit. Setan. Tingtit ku apa sih bu, metengteng ya jarong kan nenek, metengteng. Ramah paman. Hah? Rai. Dok. Non. Senoknya gelem karo kakak. Iya bakal sampean pada bayi gede nih mah ya wis lah. Sing direstu ni wong tua. Oh, jadi kaya konon wadone hidung belang caa lanange pada bayi kini tukang penggoda. Wow. Iki tama hidungnya bener ya bu beli belang. Bakal kita mah duduk penggoda mas. Yen ugane kaya konon rayi sekian mengikin. Ayo bareng bareng mancing. Rayi. Ayo. Ini gini mancing. Wis bubar kita nak karo wong parian bae karo tekong sing akeh duite. Apa kene siluman tekek merek-merek e? Pokoke kita mang ngusir wong loro karo karo kita belum pada diusir e. Ora kita mau karo silu karo bos tekong bae daripada karo siluman tekek mah. Mancing cing. Dia benak kucingnya tuh. Sangka ada kucing. Mancing, ini aku nembang ini kek. Iya.
Wilujeng dalu wilujeng kapanggi mali. Sareng Arnika Jaya tang riki spesial masih kangge keluarga besar raja sekeluarga Minangkani. Mama Kaji Cincong sareng Mimi Kaji Waskini sekeluarga. Kangge Mbak Ani Mas Robi Darwis sing duwe baru naraya. Iya betul. Iya betul. Niki lagune pun apa Jimmy Kaji? Wis panonton bae ning kene. Ibu Haji mah pengene bakal beli cilok go wonder pitak bae jenok. Cilok bae ya. Wader pitak mau watir kelalen. Rupanya wong wadon better personan dalam wadon. Wader pitak tengah kali. Endah sih. Kula sering ditumpaki. Kang Kodal. Siapa sih numpakin lo? Di. Wah, sering ya. Ayo, cinta lokasi mawon kangge Mimi Kajine, mangga.